gale berkai Riyoyo Kurban oleh kiriman sate meskipun roto alot ya. Dungo apa itu? Dungo kurban. Oh, dungo kurban. Itu kurban perasaan lo ya. Iki sate bumbune bumbu kacang lur. Asli teko Karanganyar lho. Wah, Karanganyar. Endi kowe Jawa Tengah ta? Karanganyar iku tonggoe Sidogiri. Oh. Pasuruan berarti. Pasuruan sebelah tengah. Mantep lur. Lho rasa-rasane iki rodok gosong iki paling sing manggang iki wong lanang. Perasaane kurang, lek wong wedok kan pakai perasaan. Jadi rasane Iku mang manggang wis gawe areng. Kaya iki kayu bekas dudu areng, mangane rodok kosong. Ga iso lek kayu bekas ga iso kosong. Iya ta? Kobong. Kobong sak sujene lah aku mangan opo sing genap kok. Ya Kak, perasaane sing kobong. Oh, perasaane sing kobong. Jos santine sing kobong lur ya. Lur. Iki sampe meneh sik ana sate lur. Karena Riyoyo Kurban iku telung dino alias 3 hari. Masuk 10 dino sik ana sate. Iku sing dodol akeh kan. Iya. Bayar tapi. Lek saiki kan enggak bayar. Lek mati telung dino bayar. Iki ndelok rasa-rasane itu sate kambing lho. Ndelok ambune. Sate emak. Emak yo unta. Sapi. Oh, sapi. Lur ya, aku tak tutup mangan dhisik. Aku weruh sampean yo mangan sate pisan, sampean dhisik karena sampean yo oleh bagian daging kurban pisan. Ya lur ya. Lur. Tak tutup mangan. Bismillahirrahmanirrahim.